Walah. Hei, teko neh. Manggolone teko neh. Walah, giat-giati wong melek. Montore nanti de. Taber-beri. Nang batang agate kapi arsa swarane koler ombake samudra gojek kok kebablasan niku aduh ledak enceng bidaku moro kapi arsa swarane koler ombake samudra apa iya ingkang sampun minggah sak pinggir panggung pambeksa panjenengan kanggo ayu Hyang Mimi Larasati kondang saking Laladan Kota Purwo dadi apa iya bos. Ah, yeah. Kasusul Larasati ingkang kawula kalih panjenengan Mbak Ayu Dwi saking Laladan Nam Sempu Wirasari Purwodadi. Op! Wete opa! Ha! Pinceng pidaku moro taber binarunge arep yang watang agate kapi arsa swarane koler ombake samudra kasusul panjenengan Mbak Ayu Dwi saking Laladan Lampu Sempu. Hati-hati Mas Kucing, hati-hati, awas, ayo, gerak, awas, no, op, ora ini aja ditutupi raketok, lho, op, alon-alon Mas Kucing. Potong piye. Wah. Op. Ya. Lah, potol sirahe lho. Op. Ya, alah. Pokat slungup. Barang ngono mbok brak-brekno kaya jagung wae. Hei! Wah! Oi! Ya. Op! Larasati kang angka 3 panjenengan Mbak Ayu Intan Pratiwi Intan DCNBR Dodo Mburi Solo salam.
Hop. Ha, woi. Woi. Mondongnya aja ngono. Masa mbok pondong ngarep tuh. Wani aja. Iya, hop. Hop. Brak. Kaya nggo jagung wae. Mangsam. Barang enak barang kaya. Lah, aduh. Waduh, terus ngarep kabeh, dah. Aduh. Waduh. Wis muni ora buka lho. Wis nak jazz ngono kaya. Larasati kang angga sewan panjenengan Mbak Santi. Santi si milikiti. Alah wis diungkak-angkake. Sesuk. Oi. Lo. Santi sedikit saking kelalaran kota Purwodadi. Iki panjenengan Mbak Yusi. Cek, wah, Royalmon ki lempar-lemparan. Wah, akeh lemparan iki. Ceng, nah lempar ceng. Tangkam ceng helme. Orangnya. Iya. Op. Iya, ada. Bablasan. Op. Ceng tangkam ceng. Apa sih? Ayo nyedak kene nok yo, nyedak rene yo. Wonten panjenengan Gendho Ayu Retno. Woi. Au. Lah. Aduh. Bales ceng. Lah yo. Lah. Tak gentarane kene. Mau wis no. Njaluk wae. Hop. Oi. Alah. Ayo Retno. Ada. Wes seret. Op. Ya. Gendho Ayu Retno. Saking lalatan Purwodadi ugi. Jejer sik. Udah. Hei, tembok kapakno. Main brak. Ranggo iman blas rumasamu jagung kok piye? Kaya manol wae. Alah, ada. Aduh. Bales sing. Apa iki? Rada rono. Raine sesek. Raine sesek. Wes. Ya. Meh ya. Kaya ula. Nyosor. Hei. Ada.
Gendok Ayu Sherly. Sherly. Kleru ndak ngono pas. Pas ngono yo. Ngono pas rae. Ngene terus gue ngenekno pas. Baleni neh. Gendrong kan abot. Sikile piye sikile? Ya. Lah gano, iya. Angkat, angkat. Sikile angkat. Hop. Wah. Apa iki? Aduh lah. Alah sikile kudu mlangkah wae. Aduh, ngadeg kudu mlangkah. Au. Apa iki? Hei. Ja, ja. Engko dasa asik, asik. Ada. Cepat bener no. Iya.